Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum balik mana bro, rencana gue bro, Adit Non Pramun. Nah, dari cerita ini kita baru nasi nasi goreng dan mie goreng dari Cak Sodik. Semi sedia mie goreng Mas Gor. Mie goreng itu mie godok dan goreng. Mie godok dan goreng, bro. Cak Sodik senengane mangan di. Wah, mangane lagi kelambi. Lah, iki kita borong karena permintaan dari Mbak Ari, kita borong 50 porsi yaitu senilai 500.000. Dan iki apa mau nggowo kelambi kanggone leh nukokno anggo bolang kelambi ku. Kita kon jajal Cak Sodik. Cak Sodik langsung. Kita kasih duitnya sik, Bro. 500.000 toh? Ya. Nanti kita bagi-bagian kemana ya? Orang pinggir jalan. Mau kok kene ya oleh. Sembarang wes sak senengi sembarang lewat. Wong kudu yo oleh. Kan intine berbagi ke siapa aja oleh gitu. 500.000, Bro. Enggak langsung tak ana Cak Sodik. Eh, langsung tak tutup langsung golek. Duh, yo kongko-kongko dhisik ya. Terima kasih, Mbak Ari. Atas rezeki yang telah diberikan kepada saya, semoga Mbak Ari panjang umur. Amin, pokoknya mudah rezeki, yo, sehat selalu. Matur, matur thank you. Di kameramen anak Pak Sodik. Mau menang yang bergegek loh, ngomong belas. Tapi ya, takon. Di kabinnya bisa dibuka Pak Sodik jajal paspor. Kelabin budrek, bro. Baik, ANBXPNA. Jangan lupa lo Mas Agi Bolang ya, kayaknya oleh Sodik. Iya, Mas Agi. Mas Agi Bolang. Wah, ini mesti budrek ini. Budrek menang ini. Dijajal ini? Dijajal ini. Langsung, bro. Langsung. Cina, gue lupa. Iya, masa uang lewat gak apa-apa lagi dicelok? Orang masalah, nanti kan beli lagi. Gak apa-apa, ayo masuk sini. Pula, yang kok dikai kabe ya, gampang. Bendang teh, bendang barokah, bendang teh, bendang barokah. Iya, bro. Yakin. Ya. Pasti ngeri kalau saya kayak gini. Wah, jaya ini. Kuis! Eh, jauh sih. Di sini lagu kita. Jobelnya nyapa tali. Jok magicomnya kita. Langsung jobelnya itu, Pak. Untuk Rian Piti kesini ambil nasi Rian Piti. Kiki. Ambil nasi ya, nasi kedang nong. Rian nasi kedang nong. Apa? Kamu mau apa? Mie. Mie. Mie yang mana Pak satu mie? Mie nasi kene. Kiki. Mie ini nasi goreng. Ah. Maci, boy. Mbak Ari. Mbak Ari. Maci gitu. Pas nih, mie. Wah, pas. Pas. Eh. Langsung dulu. Sini, Pak. Terima kasih, Mas Agi. Wah, bujur lagi kok. Aku wes enggak bujur tenan ta. Bakul bujur kan iki kok. Oh, ngeri. Lewat Pak. Gue magic comment. Kita jual lagi. Kita jual lagi di Wetengi. Ya, ini tak. Kamu Mbak Ari, terima kasih. Ya, kalau kita bisa sih. Betul, betul. Wis terang meneh, Dok. Kita menunggu ngono, Bro. Kayak ning ndi?
Sarang di tayan. Neng anu yo ora apa-apa gune. Lho kameramen tergacor iki lho. Piye to? Anu gune. Sopo? Mae Partika. Heh? Oh iya. Mae Partika jukune stok. Mae Partika. Li. Piye neng langgar enek wong ora ya? Ya kuwi lho penak neng langgar lho. Hei. Enek neng musala. Piye penak wong neng langgar? Wis dibahas sawe wong langgar. Malah kamera megacor opo? Sing nemu iki. Iki kok ditek. Survei telagen biasa iki. Eh besi sampe lho. Anu mbah motor iki lho. Oh, kinclong ngene anu. Kerit. Oh, iki kok dua motor iki mbah iki. Kase ngeri iki. Eh? Api. Api kase. Iki opo sih? Magic. Ayo entar dhewe kamu tunggu sini ya. Ya, kita akan ke motor makwe nyapa to? Semoga di rezeki lancar. Amin. Kita akan bagi-bagikan dulu ke ini kan Dik, itu pahala dia. Itu toh. Eh, ganjarannya untuk dia. Kayak nih. Ih. Langgar di to. Ora enek wong wis. Tidak ada orang ternyata teman-teman. Oh, wis ngono berarti. Wong-wong ae. Wong-wong kuwi ae. Yo. Yo yo. Ya wong-wong ae. Taru. Eh, wong kok mak pap tiga. Tutup wong iki. Kok turu mah tiga. Iya, wong-wong iki wong grogol. Yo. Mau nasi tidak? Ya. Loh, nasi goreng dan mie goreng. Yuk. Thank you. Thank. Le bae ndang e. Ki opo ya sing karo sampean nggih? Iku. Oh iya Di. Di. Gua kan ya. Nek ning ngger tak kono sing nek wong. Ini Pak Usain Adi badak. Oke, ayo kita ke sana. Yo. Piro? Kawane kono lho. Ndi wong e? Yo, mesti ana. Ya ngger tak mesti ana. Duh. Ngger sini Adi badak urun. Anang badak siang wani. Wong piro akeh ora ya? Bu. Yo lek iki kene. Tak menter ngono ae gak apa-apa ndindu. Eh, sing bener. Motor padi kok kopok. Motor lu 20.000 kok iki cuciane. Gagak liange karo mbah motorku. Motor wis bersih. Bersih gak cekel riane motor bersih ndi? Toh. Tapi yang lejinya deh ini untuk Lin ngarep e. Yo si Adan. Adan lho Lin. Gak apa sik ngono. Oh ya distribusi kan ke musala. Yo. Enggak apa-apa, langsung set. Wedi ngakeh lho. Ngakeh. Wong ngakeh. Sego. Amin sekul. Pas sama ngakeh kader ini ngakeh. Jelas kuwi ae gak wedi. Oh, bisa. Yo, Adri sih. Yo, kita kembali lagi di ya. Yo, kita kini mau nafsu soalnya kan. Soalnya kurang. Beneran. Nanti kita mau nih langgar nanti. Harus itu pengen itu nggak mau nih langgar. Ngomong. Kita kameramen nih orang ya. Bosnya Sony berarti. Kamera mang ngiler le. Tak kena langgar kono beneran. Nek langgar itang ini Pak Husen, oyo rawame. Nggih to? Bener apa Mas Din? Digali pura. Sing penting maju wis to. Maju kok papat. Papat. Ya sobat ben. Ya ngono. Yo yo wae no. Dan ya suko papat. Iki mau apa iki? Sing papa wis. Kis goreng. Kan butuh dikek. Goreng nek kurang-kurang. Kis goreng. Wes
Rekon emang wes. Oh, nenek. Lipat jurah popo. Sopo ngerti kok. Bolor-bolor ini tau tau. Sireng. Sireng. Siapa? Tako pergi anu kok. Siapa? Ulat. Yo, lanjut. Dari mana nih? Foto. Ngebok, nih? Gua enggak. Jadi tadi di bawah ni lagi ada no. Ini lagi dia ada. Lagi sabos. Saya dah habis benar kayak langgar ini. Kau ngomong di, lek ingin sih kayak istri Mbak Ari kan juga tahu. Gung. Doh. Kingke sing ngekeki jendenge Mbak Ari le, yo dungakno ya. Mbak Ari ning wong endi? Endi iki wong? Nang Amerika. Nang Amerika wong e. Yo. Oke. Oke. Jamaah ibu-ibu jamaah ngene iki. Iki sering. Nggih, sering Mbak Ari niku. Monggo. Yo. Strep. Mek anak Margiono iki. Nah, itu wis. Wong seneng ya dikeki. Seneng di ngono kuwi. Semakin banyak sing ngekeki wong-wong warga. Merasakan juga efek dari YouTube. Amin ya Allah. Awak iki ngene ta wis. Tepale ya. Kok anu. Ajaran, Bos. Gumi sing ngekeki gak apa-apa penting ngene iki. Ning menyalurkan ya. Menyalurkan, Bro. Kadangnya mau beda. Ya dan barang urip seling ini ya lurus terus ya nabrak ngono lho. Yo kita mana lagi nih target itu lho weh. Karo Mendrek. Gak lebih di side ini. Saya iki wong kidul lho. Wong anggere itu adik Mendrek. Kene dindek nopang ya apa? Dan enak variatif e. Tapi gak wani ngendek wong aku lek. Tak deke. Eh, yo karo nyangkeng iki ta weh. Karo dicangkeng kok. Wong kendhek dikei panganan rajak gelut kok. Eh, ta dreng ndek ta wong, dreng. Wis wae to, ayo dindek yo. Lho lek sode karo ngendhek wong lho. Dindumi. Ke kanan yo nek, kanan yo nek, kanan lho. Sing kok kaula lek, sing kok kene lho lek. Sing kok kene. Sego. Sake rezeki. Yo. Sego. Sabar, santai. Apa dhewe iki? Napa? Heeh, sing kok kene le. Nyeluk iki apa dhewe iki ora masalah arek kerja gelut. Kayak rezeki. Apa iki? Sing kok kono e aman. Hei. Hei. Sopo ke jenenge berarti gawe pur apa sapa iki? Wis ngene kuwi to. Yanto. Kita akan Yanto gondrong kan situ. Kokolan. Oh, padake. Wes, tak mari. Iya. Yo. Di mana?
makasih. Kok gini Mbak Ari ya? Lepas telat. Lepas telat suruh hujan bareng. Dadah sih toh. Dadah. Woi. Yo. Kotak ke nyamuk. Se. Yo, tenang. Coba yoan ya, iki barang iki Pak Saiti. Enggak tak tembel. Ora tak ketono duwe kasah. Lho, mboten kula dene. Yo, oke. Oke, ini sing bareng, Bang. Oke. Sekiki teko Amerika iki tenange. Wis selesai. Kalah sih tok. Iya kalah sih tok. Wah lah kayak mau segeh rasah. Hei, gak putri wes ana. Putri wes rasa, kurungu kupu ada mujek. Yo sih kena lek. Mujek sih tok ya. Kalah. Si tok. Hop, tak kaya rezeki dok. Wes keringat wes aja kerja aku. Karena olahraga. Wes. Ya. Bisa sorry. Lagi mati tu kan macam tu kan. Hop. Tak kaya rezeki mas. Apa? Mi. Lagi. Pun. Mokok. Okay. Wes aman bro. Wes selesai. Selasa wedi. Masalah wedi ada rezeki. Oh ngono ya. Ora golek musuh, nek golek musuh wong lewat dido dicuh. Aku di dijoto sih. Ya rezeki wis entek rezeki mos. Halo. Wes bro, pokoknya wis didomno kabeh. Nah, iki pelajaran masuk ke bagian memang. Dapat hotel. Terima kasih teman-teman, semoga Mbak Ari rezekinya semakin lancar wis tak kekno kabeh. Oke. Wes ya, sekian dari kita. Makasih ya, Le Sodin. Oke, sama-sama. Terima kasih, Mbak Ari. Yang sudah memborong dagangan saya. Lemah terus, Mbak Ari. Terus di Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di sini mau, Mbak Ari. Wes, di sini. Wes. Apa aneh, gue lah.